nek pancen wani karo bola dewa ngendi papane wong nek tergadi dayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Neng gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane wong tetep ayo dicacal kowe karo aku menang ndi. Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyo kendang lara temen wah mati dereng aku bola caitan kan bagus ayo metu sapa wah menung soratan oh Bagong aku ra melu-melu wis kudu melu-melu mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra Kumara ayo Petruk wis mungsu karo Baladewa nek Durna ora ndek mungsu acet ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petro musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Ah, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ah, ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang. Ini langsung ada madil weh ada sasminta ningsun jagad wasisane ku Bathara orang mengkutu disik kakang mati dawa satu tonggoliro ngadep ada ngarasa ningsun kakang pati dawa Padharjo sapraptaniro kakang pati dawa sawetara ngadep ada ngarasa ningsun madyaning datul ya negara Indrawati kakang pati dawa. Nggih diwaji sesembahan kula. Pangayom kula wonten madya mudha prapting dalahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Durawati. Kawantar sabda paduka menjing dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala. Mboten manggalan setunggal menapa. Kawantar sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambabaro ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuwun kepareng hamba baru nang kedhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati. Kakang Patih Udawa murid yake matur marang panjenengan ingsun. Samendang aja nganti on ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya luhuring nusa bangsa tuwi negari Indrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula ing Indrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngadhep ngadhep ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Lho, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sinuwun Prabu Indrawati semban kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene kula duni demawaing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi Indrawati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Patih Indra Jaladewaku Yai Kresna hiya tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaning pun kakang ning Raja Indrawati sarta asung pasegane Kyai Prabu Hustakompa akarya bombong binawaning penggaling pun kakang ora liwat pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjuka ngersane Kyai Prabu Indrawati kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Koko Prabu mugi amawa ana kasantosaning lair batosipun ingkang rayi Indrawati
Dinarak ingin langkung sekeco kaecalno jigo kelawan pekewo Durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing datul ya Projeng Ndorowati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayuga praptaning pun kakang ana ing Projeng Ndorowati dina samengko iki Yai Prabu Ndoroko Koko Prabu nadyan ingkang rayeng garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Koko Prabu kadangipun kakang Dimas Setyaki tak tampa siadi ngabekti arepun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Yai Wresniwira lumun dinggo jimat paripin daya ana ing kasantosan lan mugi kasekecapno anggen cengandika lenggah ya Setyaki kaya wis ora kurang prayuga praptanipun kakang ing Mandura diwoji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Gusti kula ing sinuwun ing Mandura ing abdi pun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun kakang Pati Udawa iki kasinggihan mekaten kakang Udawa wonten timbalan ing adawu yen peranganing para nayaka punggawa munggah Yai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun kakang utawa panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning pegaling sun nanging yen to kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa aja lara atimu yen to bektine kakang Udawa ora tak tampa waduh sinuwun lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa kepareng amidana dhateng abdi men kepadian kula mboten badhe selak Watun paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi Kakang Pati Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yogyane Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nalika Baladewa isih muda tumaruna Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginolawentah dening bapa Sagupa urip bareng karo Kakang Pati Udawa akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan sprene Baladewa nggone mangreh Projeng Mandura turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom dosa apa ing bakal ndak sandhang nadan aku wis dadi ratu Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Ndorowati nanging Baladewa ora bakal isin aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kelawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa Tampanana. Mriku estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok wong awakku. Ning kene di entuk sembahe Naratu ning omah mung dipadoni bojo. Wah, marem marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah Kakang Udawa kaya surah kurang prayoga praptaning Baladewa negara Ndorowati Koko Prabu sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projeng Ndorowati ingkang mboten cecala ingkang saderengipun duka Koko Prabu menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadito meraping pura kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi wruhanira yayi yen to sak temene praptanipun kakang ana ing Projeng Ndorowati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun kakang saka negara Ngastina saking negari Ngastina ya pancen mengkono dene wigatosipun menapa Koko Prabu sawetara pun kakang bakal crita lawan sira Yayi Ndorowati nalika semana pun kakang prapta ana negara Ngastina nampa timbalan ing Yayi Prabu Duryudana sawise pun kakang prapting negara Ngastina tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh lawan pun kakang yen to pun kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandung ing Karna kahanan ingkang dumadun ing Projeng Ndorowati kawontenan menapa Koko Prabu Kresna wonten timbalan ngelingana yen pun kakang kuwi kadang murdo pun kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Ndorowati mula pandanguning pun kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun kakang yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran Koko Prabu
wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang Rada Maju nggoning Abiyantara kula semanggaken Kakang Prabu Purbawasana nasta paduka Kanjeng Kakang Prabu Mandura ya Yai Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Yai Prabu Kresna hancrah ingkang puswita rum siring samirana mrih oh sekar gadung ngas gandanya maweh raras renaning griya selak nata ling raosipun ingkang raying Ndorowati ngawuningani sabda pangandika paduka Kanjeng Kakang Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar warta saindenging jagat kabeh nganti keberbeken marang ngumandhanging pawarta ingkang sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna nggih wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talinganing ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo arum wekasan akeh kang kepodo kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Kakang Prabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tan paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu lha kok dadi si Adi entuk putra angkut mau lara-larae piye nalika semanten ingkang rayi nedeng badhe nindakaken manembah dhateng purbaning Wang Mahanasa wanci tengah ratri dumadakan boten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggiling kenya remaja ing mapan wonten ing sanggar pelanggatan sareng kula dangu wanita kala wau prasaja kalawan ingkang rayi mboten dadah mboten pernah mboten kagungan tiyang sepuh piyambakipun ugi mboten mangertos dumadakan sampun mapan wonten ing sanggar pelanggatan negari Ndorowati tumunten krana kula nggadahi raos las dhateng lari menika lajeng kula tanting lari menika tumunten kula anggep dados anak kula piyambak sak mangke sampun mapan wonten ing Projeng Ndorowati. Apa pancen bener yen tuat majamu angkat mau ingkang pewangi endang loro temon kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Wah, atal jagat kula Bathara ya jagat pangestu ngora. Mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra Nalindra, akeh para satriya munggahing para nalindring kepada kepi-kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndorowati ya kuwi kang aran Endang Loro Temon kusik aku jane tak nyuwun priksa karo Yai Kresna pasuryane Endang Loro Temon iki kaya ngopo lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayonake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake nang sanggar pamalengan mau Kakang Prabu
mboten nyono-nyono menika laring keng mboten dadah mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun nindang lara temon, imbanipun kadidene widodari ing teng gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari keng darat wonten ing jagat Kakang Prabu. Baladal jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngora. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi. Yen to Si Adi kagungan putra angkat. Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang. Yen to kinen nglamar lawan Atmajamu. Nglamar marang Indang Loro Temon. Sabab wis ana sak candra etung lungganing dina samengko iki, putra Nata ing Ngastina, Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara. Persasat kaya dene wong edan. Kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Kyai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra Nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Temon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjang jejawah sonten. Angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Temon. Bakal tak tahu pakai kelawan Lesmana Mandra Kumara. Kakang Prabu, nuwun sewu. Sakataing para nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Temon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Temon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Lesmana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Temon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra Nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng atmajaning Nalindra ing Ndarawati mongko nyatanipun menika namung amnakipun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai minangka dadi wong tuane Endang Loro Temon. Mestine iso mbebujuk lawan Endang Loro Temon. Dibujuk supaya gelem karo Lesmana Mandra Kumara. Ngene ngono. Yen to Lesmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti karo prabune Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke Prabon saka negara Ngastina, tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakputuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Temon iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate Endang Loro Temon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Kyai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Kyai Prabu Duryudana ing Ngastina? Kakang Prabu, nuwun sewu. Tiang nambut silane ngakrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon, nanging tumrap kula wonten petanganipun. Lho sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah. Tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung, ing kakung tresna kalian ingkang putri. Menika tegesipun keplok asta kekalih. Ing sak mangke menawi nambut silane ngakrami, sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih, inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinaryo gegaran ingkang kukuh bakuh. Seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kalian ingkang putri, putri tresna kalian ingkang kakung. Menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sak banjure. Ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang? Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Wo tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanes ngakrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanes ngakrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan, menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Kakang Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone Si Adi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramake atmajaning pikantuk Endang Loro Temon. Kakang Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengko pun kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna ingkang wis sago dadi naib bakal mala kramake Lesmana Mandra Kumara kalane sloro ireng utawa si Loro Temon. Yen nganti mengko iki Yai Kresna maringake
manten lanang bakal tak unggah aku ning Datuloyo. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandrakumara karo Wendang Loro Temon Jai Kresna. Ratune Ratu Tama Padepati Linowe Pranayaka Tyasraharja Panangkare becik-becik Parandene tan dadi Taryasing kala bendu malah bangkit makin ndotro rupeto kang reribati ong ong kakang pati tuh wonten timbalan sinuwun metuwon jaba merpekono papan lenggahing Babaduna lawan Lesmana Mandrakumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit Aturna supaya tindak munggah ning Datuloyo nuwun ngestakaken dawuh kemarang supiri saking pasewenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati utawa Trapsilaniro Om Ngajomaken astariro kale
astaniro kalepisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto Toro, wayap toro jagat koko Prabu ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagih jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalindra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna, oh kula wonten maring adawa. Mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kadosa putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun ngomong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa, iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sak praptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe. Tinebekna ing iladuni dumawaing tawang tawang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa paduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya iya nggih tak tampa. Pangestuning wakmu Ndarawati tampan ana. Kula pundi engko jimat paripen dayana nang kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo. Endang Loro Temon Kulon Progo. Temon menika rak Kulon Progo. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun dawuh. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mendrawati yen kowe pengen dawuh karo Endang Loro Temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten.
sanggar pelanggatan negaring Dorowati naminipun nendang loro temon. Bener Lesmono wonten dawo apa siro wis nanti ketemu karo Mbak Yumendang loro temon pengestunipun dereng. Lah kok iso tresno kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat tok. Rung tau ketemu ya apa kok tresno. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula matuk karo Endang Loro Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lha semono. Wonten dawuh wae. Kaya jon jejering wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Loro Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang Loro Temon kuwi dudu awakmu Ndorowati. Nggih. Ning Endang Loro Temon dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tantingi yen mancen anakku kedugo sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ing kenalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana. Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Loro Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinenthang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules jangges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Loro Temon niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Loro Temon. Pon ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Loro Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Loro Temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wo iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh
aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe waton kowe dadi tekku endang loro temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek endang loro temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawang endang loro temon kula gliandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang lara temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayah-grayah tak kira endang lara temon teng jejer kula bareng kula grayahi kucing candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal terus sare meneh sare mle jebul ngendikaning para sepuh menika leres nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalek iso diteruske impene lan niku nyata ning ora ketemu endang loro temon pun ganti wedoang ketemu sapa bakule mi ayam sirsirane bapa Durna hus ora sok kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora tok gagas. Mulengeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa menapu mboten marangaken endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan lengkar kadembal kula ra petruk semawur kula ra bagong dumrojok tanpa harapan kaya cingap kang samya mulat
jagat pisaning Batara wayah Batara jagat kok Prabu nggih dereng ngantos paripun anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene sowanipun panakawan lho la iya la kok iki petruk karo Bagong Dumrajak tanpa larapan sowan ana ing negara Ndarawati sajaya ana wigati Kresna Timbalana apa wigatine petruk karo Bagong mau Koko Prabu lenggahing ngelangu merayogi ya Petro sawise satoto asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha rejo sak praptaniro ana kawan Petro nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni dumuk tuwaing tawang tuwang sinuwun inepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumong keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula iya ya Petro ndak tampa pengestuku tanpa nono walaupun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun panakawan Bagong padha larjo sak praptaniro tansah pinayong aning kawidadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun panakawan Bagong masih bersama Bagong ora tutuk sirahe ora bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mangabekti kula kanjeng nggih sinuwun iya iya Bagong pengestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan hei panakawan Petro padha larjo sak praptamu sinuwun Mandura ya milujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan panakawan Bagong padha larjo sak praptamu nering sambi kala tansah pinayonganing kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Truk. Nggih. Yeah. Sinuwun Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dheke keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, mana kan Petruk padha arjo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pengestuku tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padara Raja sak praptamu. Lho, penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya ya Bagong wis ora kurang kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggon urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Omi dadi RT seminggu kok ngglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae terus ya iki ki anu ya apa jenenge ki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Apunten ambo pilumun telepat kula nggih kula monjo atrasa paduka sinuwun Prabu. Kresna ing Ndarawati iya ya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar lho diutus dening Bapakmu Semar nggih la wigatine apa pono kawan mugi dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat.
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Seneti bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploe senet dipek kali bapak dadi anak niku kok. Bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri senet kuwi. Ngarep maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kuwi piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane, ah wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok wis ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku do penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Serep menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Serep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula pengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwana ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" "Nuwun sewu sowan kula menika nanjehaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon." "Petro, dalem. Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Welah, kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekak-cekak truk gak dilamar kita iki yo kaya dayong ini ki gak wales mono barang kita iya mengharap do kepingin ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik-disikan
Neng nganti adewe kalah dhisik, Bambang Senet ajimu ya adiku mengko kagol kako gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trimo, Dora Lesmana Mandra Kumara tekan kene ngelamar Indah Loro Temon, nek adiku ngelamar Indah Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, ngonek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Loro Temon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indah Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Indah Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Loro Temon, mergo Indang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Ngendang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel, omongo karo bapakmu matura. Yen Tendang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Ing Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya ong wadanani rombranang kaya kembang wora-wari ong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar. Nek kepengen rabi karo Indang Loro Temon, ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku ngetoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Indang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep melaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyentri-nyentri kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat ana. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkeme kok nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kaladisine, perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang lara temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuya, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati, monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa nglakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo lara temon, adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe, rawe rantos, marang marang bakal ngapuntung legane atiku. Maring jajaran skor kaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajate gedhi bal pitulukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndarawili ucape kaya kurukun segrojokan. Nyerwetek kaya bethe sampun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Radeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Sareh. Loh, jopo wis gayeng, Gong. Ayo sing arep linggo sing buri mulih. Loh. Arep linggo sing mburi mulih ora. Aran Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jar bukan. Oh iya ndeng lali. Kowe kita jar bukan marang ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sandal tak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adhimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek endang lara teman bakal digarwa dening Semana Mandrakumara.
Yo lo, mulai yo gong yo. Ayo mulai aku wis teratapan iku. Gong gagah. Wah, gre cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Koe Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Bladewa. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Bladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Bladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, ngebagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan loneter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik ya. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti apa nih om, netrek kati dayan. Nek pancen kowe wani karo Baladewa nganti papan kowe netrek kati dayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Neng gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ra masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papan kowe netrek. Ayo, dijajal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang lara temen wah mati tereng aku bola cai tanan bagus ayo metu sama wah menung sorak tanan wong edan wong sing nantang dhewe kok ditujokke wong liya nganti Petruk gendandapan kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do diteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong, ora gelem metu njaba atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenan e, ora minggat aku sing arek iki gagal. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kocrok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ho. Diseneni kok mripate ngeting ngisor.
ngerti meripatku matamu gede banget matamu malah ngunak-ngunak ke wong tua mata-mata ke ayo orang semingkir seko negara Ndarawati bakal dengar ngamuk karo kowe nek ana kanan kaya ngene kok Sengjaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Ampok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe? Nek wong dicotong ngampok kowe. Mboten Raden. Wani yo. Mboten. Udaya ngono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama wae. Nami kula Tariem. Ndhe bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu dudu. Sudah kok muni dadu ta. Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ora anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki. Terus didangu gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mule niku teng ati lara arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharapke ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya, Pak. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet. Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku, Pak. Endang lo temen timbal lo nomor ini dari istilahkan dawa ngono tak usah adil orang-orang Yutomo ngambararum ngambararum sang kusumo sang kusumo
gembrang-gembrang yen ngandika oh loro temen nuwun paring dawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengin amengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kakang Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane ponakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake lawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiang loro saudun telu saurupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan loka nanta klayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan loka nanta kedah wonten alindra sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun Bagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nanta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ping wesi Kiai Dream Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pusindhe parijata kencana kayu keplu klepu orang guyu satu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gak sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh gamelan luka nanta kudu ratu sewu negara wis nek rasida rabi nek wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan bae nek nggo gajul-gajulan
Mangane golek anak ratu ora klakon. Gelem ranet wis engko tak tepungke Prastiwiwa. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis ora. Mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nak? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak lara temen. Wes mengko ndak bapak malah kokan mikir, malah setruk. Ora meng kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten enten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Setyaki wonten timbalan Udawa wonten timbalan jinipun tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dhartan ing tumanduk ana ing Projing Ndarawati iki kasinggan mekaten tantanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula mriki ngestaken dawuh babar wisan budhal kang padha sebe ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ngembakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh nutun ngestaken dawuh dun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati itu purna gadiring panangkilan saldo asuk kudu kedaton jeluk saking dampar kuwi ora rapi gambaran gading kadraken sanggeaning perumban jadi manggung petanggung Joko Panuruning sampeyan ngambil upataning ke Prabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun kantinon saking Mandrawa lamun kantinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau